Iya. Iya, ngati-ati tuntun aku. Benekno sarungku iki, Ndak. Benekno sarungku sing sebelah wetan iki. Tingokke watengan iki. Kepareng saderengipun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu kula dolan dulu saking Krida Muda Tamtama. Dalu punika atur palipur dumateng warga masyarakat Dusun Beji Rejo, mugia saged dados renaning panggilih panjenengan sedaya jogeti yo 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 hop ingok neng sebelah tengen lah iki gulune dawane semene kaya unta ke dawane semene pangapunten amit nyuwun sewu wilujeng dalu yo laku meneh yo teko meneh wujud menungso sing tanpa sirah mlaku ki aruh awas pager minggo ngidul awas nabrak aduh di sirahku beleno ndasku di sirahku tulung paringono dalan aku tuntunan aku Kang aduh di sirahku iyo aduh tolong yo nah oh yo yo wujud bocah cilik wetenge gedhe ndase gedhe kuwi sing dipangan yo barang apa barange sapa aduh wah tenane mlaku iki dadak lho oh iya awas ning sisih iki dolono pocong awas awas aja olak-walik yo lho awas tabrak ini iki sing jenenge apa meneh iki sirah dadi sikil dadi tangan dadi sikil olak-walik ing jaman jarine sing jeneng molak-malik kahanan salah dibenerke bener disalahke kedadane ya kaya ngene iki lho awas buta njaluk cengklek iki aja iki sing gawe kostum apa iki iya mae maju rono mae ayo mak yo
ana meneh iki wujud apa kang ngene ya. Jamur. Jamur metu-metune. Aku mlaku. Halo, Mak. Bos, ya. Jim setan prayangan setan radian demit ora ndulit sumingkira saka tlatah Beji Reja kene bubar ilang saka bedendu ngalih saka papan panggonan kene sumingkira saka etan bali ngetan sing saka kidul bali mangidul saka kulon bali mangulon saka lor bali yo mangalor sumingkira ngaleh saka kene